wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Sugeng pepanggihan malih para siswa sedaya kaliyan kula ing pembelajaran basa Jawa. Dinten iki saderenge pembelajaran kita wiwiti kalian dedonga dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala supados napa ingkang kita pelajari dinten iki ndadekaken manfaat dumateng kita sedaya. Monggo kita wiwiti kalian waosan Bismillahirrahmanirrahim. Para siswa sedaya, ing basa Jawa kelas 7 dinten iki kita badhe ngrembak babagan teks tanggapan deskriptif. Napa ingkang dimaksud kalian teks tanggapan deskriptif? Menika teks sing isine ngrembakake objek kanthi gamblang lan rinci. Tegese ngrembakake isi objek niku kalian gamblang lan rinci saged diterami para siswa sedaya. Niku ingkang dimaksud teks tanggapan deskriptif. Kita lajengaken. Ingkang kita bahas teng teks tanggapan deskriptif niki wonten KD.3.1 sekawan titik setunggal. Memahami teks hasil observasi tanggapan deskriptif dan eksposisi dalam bentuk informasi atau berita secara lisan dan tulis. Sekawan titik setunggal menelaah dan menyunting teks hasil observasi tanggapan deskriptif dan eksposisi dalam bentuk informasi atau berita secara lisan dan tulis. Mekaten nggih para siswa sedaya, kita lajengaken. Teks tanggapan deskriptif yaiku teks sing isine ngrembakake objek kanthi gamblang lan rinci. Kula wau sampun kula sampaikan dumateng panjenengan sedaya niku gambaran objek kanthi gamblang lan rinci. Nggadahi tujuan, napa tujuanipun, nggadahi ciri-ciri, napa ciri-cirinipun. Dadose teks tanggapan deskriptif niku nggadahi tujuan lan nggadahi ugi ciri-ciri. Tujuane niku napa? Yaiku kanggo njlentrehake, nerangake sawenehe objek marang sing maca sangka wong sing maca kaya-kaya melu ngrasakake. Maksudipun niku kita sedaya menawi maos deskriptif kala tersebut niku kita saged ngraosaken napa ingkang ditulis teng tanggapan deskriptif kala wau. Nggih, kaya-kaya ngrungokake, kaya-kaya ndeleng utawi ngalami tumrap apa sing wis dideskripsikake objek sing diwaca. Dadose kita sedanten niku kraose niku nggih melu ngrasakake napa ingkang dideskripsikake kalian penulis kala wau. Utawi saged ngrungokake, ndeleng kalingan mripat ngringokake kalian paninggalan kita niku saged napa ingkang disampaikan penulis. Niku nggih tujuane. Dupados kita saged ngraosaken. Terus salajengipun para siswa sedaya ciri-cirine pripun teks tanggapan deskriptif? Nah, teng mriki wonten 3 nggih. Setunggal ngrembakake panggonan. Para siswa sedaya nggih, ngrembakake panggonan.
Contohnya napa nggih wong, barang, kahanan nganggo panca indra. Atese ngrembakake panggonan. Wonge teng pundi, barange napa, kahanane kepriye niku nggunakake panca indra. Ingkang nomor kali ciri-cirine tujuane supaya wong sing maca kaya melu ngrasakake utawa ndeleng dhewe marang objek sing dideskripsikake. Nggih. Ndeleng kiyambak. Objek napa sing dideskripsikake kala wau. Dadose niku ciri ingkang nomor kali. Salajengipun ingkang nomor 3 sekedap niki kula tutup. Nah, niki nomor 3. Ciri-cirine diterangake kanthi gamblang lan rinci. Nggih, para sedaya diterangake kanthi rinci. Nggih, mulai niku ingkang awal berisi ingkang penerangan tokohipun, peraganipun, salajengipun peristiwa kejadianipun ngantos peristiwa niku terakhir menawi wonten pucuk cerita utawi penutupan saking cerita kala wau deskripsine nggih. Para siswa sedaya mekaten bab ingkang tujuan utawi ciri-ciri teks tanggapan deskriptif. Kita lajengaken. Nah, niki wonten teng buku paket ya, kegiatan 1, kegiatan nomor 1. Niki bentuke model teks tanggapan deskriptif nyengengi Gunung Bromo. Nah, niki teks tanggapan deskriptif ini ya. Salajengipun pariwisata ing Jawa Timur ana kegiatan gede saka masyarakat yaiku Gunung Bromo. Ya. Nanging saged diwaos kalian para siswa Gunung Bromo kang mangun ing 4 wilayah kabupaten. Satose 4 kabupaten yaiku napa mawon Probolinggo, Lumajang, Malang lan Pasuruan. Kasebut ora tau sepi pengunjung. Apa maneh ing sakiwa tengene Gunung Bromo panguripane para warga duwe ciri khas sing ora padha karo masyarakat ing papan liyane. Kaendahan lan tradisi Gunung Bromo bisa nambahi wawasan tumrap Indonesia sing pranyata sugih potensi alam kang bisa kanggo nambahi kemakmurane bangsa. Dadose teng Gunung Bromo niku nggih wonten penduduk utawi wargane niku kegiatanipun boten sami kados warga lintune. Teng mriku kehawanipun adem sanget. Dadose warganipun aktivitasipun dinten-dintene nggih kathah nggunakaken pelindung tubuh supados boten kedinginan. Aktivitasipun wonten. Para siswa sedaya, kita lajengaken ing babagan teks tanggapan deskriptif tugas tunggil niku. Ing ngisor iki tuladha teks tanggapan deskriptif kanthi ira-irahan Gunung Bromo, wacanen kanthi permati. Monggo kita lajengaken supados kita sedanten pirsa napa ingkang dimaksud teks tanggapan deskriptif. Nah, niki nggih penjelasanipun kala wau. Gunung Bromo niki gambar fotonipun Gunung Bromo menawi kita tingali teng fotone nggih kados ngene iki bentukipun. Wonten kanan kirine tasih wonten kata gunung, tasih wonten kata bukit, tasih terasa kraos indah ya. Gunung Bromo yaiku sawijining objek wisata gunung ing Jawa Timur sing banget nyengsemake tumrap para wisata domestik lan wisatawan mancanegara nggih. Mboten saged diwaos tembe. Dhuwure Gunung Bromo yaiku 2392 meter saka lumahe segara. Diukur dari lautan. Gunung Bromo minangka wisata kang wis misuwur ing saindhahing
donya didadekake ikon wisata dening pemerintah Provinsi Jawa Timur. Jadi kados para siswa sedaya, Gunung Bromo niki sangat menarik sekali ngengsemake tumrap para wisata baik niku domestik maupun para wisata mancanegara. Sangat mempesona ya. Dari wilayah Probolinggo, Pasuruan, Lumajang, dan Malang yang mencapai ketinggian 2.392 meter. Dhuwure Gunung Bromo yaiku 2.392 meter. Kita lajengaken Gunung Bromo iki tansah dadi papan kang nyenengake. Mangke para siswa saged maos piyambak-piyambak. Nggih, kula ringkes kemawon radius 4 km saka kawah. Nggih, maksudipun ana papan sing dianggep mbebayani tumrap pengunjung yaiku papan radius 4 km saka kawah. Dadose teng papan panggonan mriku niku mancanegara utawi domestik ingkang dateng teng area kawah sisih kulon niku dipun kalih petugas dipun paringi sumrap menawi niku mbebayani tumrap pengunjung. Mangke saged diwaos. Kula lajengaken objek wisata Gunung Bromo kalebu wewengkon Taman Nasional Bromo Tengger Semeru. Nggih sampun wonten liburan bromo.murah.com wisata Gunung Bromo 15 Oktober 2014, 15 Oktober 2014 kanthi awawan sawetara. Nggih. Saged ditingali ta mriki bisa mlaku, bisa nyewa jaran. Artosipun kita menawi nggadahi awak ingkang kiyat nggih monggo melampah mulai ingkang ngandhap ngantos teng inggil monggo melampah. Ugi bisa uga nyewa jaran saged utawa jeep supaya ora kesel. Nalika ngliwati Segara Wedhi bisa ndeleng bangunan papan ibadahe suku Tengger sing ngilut agama Hindu. Bangunan kasebut diarani Pura Luhur Poten. Ya. Ngantos teng mriki mugi-mugi kemawon napa ingkang kula sampaiaken nambahi wawasan dumateng kita sedaya napa ingkang kita bahas tentang tanggapan deskriptif kanthi ira-iraan utawi topik inggih menika Gunung Bromo. Mekaten para siswa sedaya kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tetap jaga kesehatan, tingkatkan iman, tingkatkan imun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.